Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, ibu lan sedherek sedaya ingkang kula hormati, ing dinten dalam ingkang berbahagia, niki monggo kula lan panjenengan sedaya ngucapaken rasa syukur dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi nikmat rahmatipun sehingga wekdal niki kita sedaya saged wonten mriki panggenan perlu ngerti dinten pendidikan nasional ingkang kaping kalih bulan Mei tahun 2014. Perlu sangat kita sedaya Sumaret Mbak Bele pemerintah Indonesia ing dalam kitab Undang-Undang Dasar 1945 sampun dipun prokamaken wajib belajar dumateng warga negaranipun maringi umur 7 tahun. Kita ugi ing dalam agami Islam sampun rami ngantos pinten abad niku wektu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bola ilmu iku senajan ana negeri Cina. Satemene bola ilmu iku wajib saben wong Islam. Lan satemene malaikat iku bakal merintahno sayape marang wong golek ilmu. Lan kelawan dinten pendidikan nasional niki monggo kula lan panjenengan sedaya ngerti lan anggoni iki. Pendidikan nasional kula lan panjenengan sedaya mengerti lan anggoni pendidikan iki. Semanten ugi sumarep boten gadah ilmu lan mugia